buntute dawa layet lirik sing kira-kira layet lirik sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa Koto arane wayang Abimanyu ora bisa mabur ayo ho ya ya i ya oke
yo yo ya. Bikin hati semaruri. Saya ini sedang menari, saya ini sedang menari dari putri si kuda kepang, dari putri si kuda kepang, bikin hati jadi Hey, hey, Tempat banyak kuda, jalan tutup kuda, uang dan ringgit, anak-anak dewata, tutup mata anak itu jalan, marilah bimbing beri saya, ikutlah anak ini jalan kita, marilah jalan pijak-pijak, awas dilongkang, oi kaki melompat, ayah sesati, perempuan banyak muda, anak banyak susah, jalan tutup mata, uang dan ringgit, anak tak ada hirana, istri tutup mata, anak itu jalan, marilah bimbing beri saya, ikutlah anak ini jalan kita, berilah jalan inti cepat, awas dilongkang, oi kaki melompat. ya. Ronggo Kencana Muda. Yo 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 yo. Alah ayu-ayune. Yo. Oh, ya. Wayai. Siapa dia? Ronggo Kencana Muda. Sumonggo, ganongnya. Kita lihat ganongnya siapa dia. Rian CS, ganongnya Yogyakarta. Yo mas, ganongnya mas.
Ri iki keri Yan iki. Assalamualaikum. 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 Oke. Ya nek outfit-e dinggo iki ketok sopan. Sopan. Sing siji nih. Outfitmu ki piye to konsepe mbok ya sing dawa. Heeh, ditutupi kabeh. Makanya kayak jumbo karo senengnya Rian. Rian. Heeh. Artinya Ya kerinya di situ ya. oh crop top, ganong crop top. Ya ya, oke. Wangon. Pe. Yo. Ai. Si. Cek kondisi aman. Oke. Ois. Ai. Oi, iya. Oh. Ai. Oke. Oh. Iya. Oh. Iya. Ha ha ha. Oke. Terus yo. Oke. Yo. Oke. Hei. Lah yo. Oh ya. Yo. Hei. Ya. Yo. Hei. Oh. Hei. Oreo. Apa? Kenapa minta apa? Tak lek. Jenenge tak lek. Heeh. Oh. Oh. Yo. Hei. Ya, yo. Oh. Hei. Oh. Oke. Oh. Oh. Ha. Oh. Ha. Oh. Ha. Yo. Ya. Yo. Ya. Yo. Ya. Ha. Oh. Ha. Yo. Oh, yes. Gue sing jenenge mak plenyik. Yori. Oke. Oh, oh. Ha, oh, ah, oh, oh, ya. Si. Oi, yo, ya. He. Oh, oh, he, oh, oh, he, oh, oh, he, ha, oh, he, ha, oh, he, ha, oh, he, yo. Hey. Oh, ya. He. Oh. Oops. Hey. Oh, hey, oh, hey, yo. Bro. Pas kono kuwi. Ya. Oh. Oke. Lah. Oh, ya, oh. Ya. Oh. La. Sik. Wes, nek weruh kok ngono, oh, sembarangan. Padake ditimbali karo Mas Dwi kowe iki kon nang kene iki kok sik le bali, men tambah akeh. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Sud, awake dhewe sowan ning dusun Sogan, Kokap, Nanggulan, Siti Mulya, Piyungan, Bantul. Ngendi? Pundi niki?
Pundi Bu? Sogan, Kawirjan. Kawirejan, Siti Mulya. Oh, Nanti. Bang. Kulon Progo. Oh ya Sleman, wis nang Sleman. Iki dalam acara apa Dik? Apa iki? Oh ngelongi kulit, acara ngelongi kulit. Acara kitan. Oh, kitan. Aku seneng nek acara kitan. Biasanya kok sik nyawer sik nganu disunat iki. Lah ndi sik disunat? Iki. Wah, ya ndine Dik. Adik Rizky Dik. Delok bentuke padha bang ora. Wegah. Ya. Ya dene no tak dongake, dene tak dongake. Tak dongake. Maju. Ah, ya Allah. Ini. Alon wae urung garing kuwi. Ya, urung garing. Namanya sinten? Namanya Adik Rizky. Oh, cita-cita menjadi orang gede. Oh ya. Cita-citanya apa? Polisi. Rasa konco set. Mahal Polisi. nek polisi. Lah nek polisi tentara, oke. Ya, Adik Rizky. Ya. Iki acarane niki nggih acara kitane Adik Rizky, mugi-mugi Dik Rizky tambah pinter. Amin. Woe berbakti kepada orang tua. Wes rasa nangis ra apa-apa meneng tak dongake kok. Oh isin ra apa-apa. Ya, dongake apa meneh, Sut? Loro wae, loro 100 dongan iki. Ya, Sut yo menghibur. No ya, Dik. Salaman. apa? Golek apa? Deh, wong tetake ra ndedet. Wis wingi. Terima manten dadi Sut awake dhewe Sut. Ya wis ra wae ya Dik ya. Tak hibur ya Dik ya. Sesuk men nanggap meneh. Awake dhewe ado-ado saka wetan pucuk Sut. Pucuk. Menghibur warga Kulon Progo. Ya Allah, Sapa sing mantanku. endi? Ora apa kowe? Kae Zazu. Sing endi? Kuwi lho pakai Parang. kerudung hitam ya Allah, noleh ya Allah. Kudung hitam. Zu, kayak mantanku kae. Mbak Zazu. Kudung hitam sing endi? Sik kae. Ya saja menghibur ya. Kowe linggo sik ya, Dik. Tak atraksi sik. Mas, sik arep nyawer Mas. Sik nyawer mau ndi? Hah? Oh, parkir. Wes sik nyawer parkir lho. Ya Allah. Lah mung 20.000 lho selunga iki. Ora dimengke lho ki rezeki nomplok ya. Oh ya ora ngono. Wis kena nggo tuku bensin motor loro. Ora apa-apa. Yes. Dilonggarke. Sesek ra penak. Ya. Sik. Oke, ya. Oi, oh, iya. Wes. Oh, ye. Oh, iya. Woi. Tentope sesek. Ganti ukuran. Oke. Oops. Ayo iso ora. Iso salto ora. Wis. Oh. Wah. Piye to? Telung kilo beras. 3 kilo ki wetengmu kuwi lho. Ya. Ya cedek iki sik ramping tak kira ya tetep licah. Coba sik langsing sik. Oh ya sekarang akeh nganune gajie kok ya. Oh. Oh. Iya. Hey. Oke. Yes. Ya. Os. Oi, iso terus. Woi. Oh. Beda letong. Nek kono ki jan nggon lek. Kok wis. Dadi mbung lek jenenge mbung lek. Lemile kok ya ning kono kuwi. Kono ki nggon belek dadi ngembung belek. Mbung Saka lek. kono mrene.
Jangan lupa cuci tangan. Heeh. Coba nek iso. Jajali. Tung dang. Ai. Ora apa-apa. Wes. Lo, benar. Oh ya. Kasih tepuk tangannya dong. Wes. Wis, apa meneh kuwi? Tenan to kono iki berbahaya kuwi ngono iki. Heeh. Berbahaya dan berbau. Berbau bareng. Ambune piye? Kok telek kucing. Ora iki. Aku mau arep takon aku iki. Pawang loro lho, kono ora dijawab kaya demite ning ngono kabeh lho. Nyerot ning ngono iki. Ya Allah. Ana rong-ronge barang e mau. Yo balene yo Soco, kudu ora gagal. Hah? Oh ya. Kowe sik. Ya. Syukur sih. Oke, ya, jos. La. Lalu mangsamu iki danyang-danyangan iki jan sewuan ngono kuwi. Lihat tuh, Dedeknya mau kasih uang. Berdiri Dek, nggak apa-apa Dek, sambil salaman. Oh Mas, piye? Mah masih medeni. Sini berdiri. Sik ya Dik, urung ana susuke. Engko wae piye? Susuk ra? Ditampani Jut. Susuk ra takoni. Ora susuk. Ya alhamdulillah berarti Kakak satu. Kalau satu deh. Hah? Ya iki 100. Heeh. Oke. Ping 20 mlumpuk 20 dus. Ya. Oke. Ayo. Ya. Oke. Wes. Yang jajan nyawer. Bariki nek selumpuk jajan. Kok nek mlumpuk sak dus jajan. Oke. Oi. Wah. Tuh. Ya. Oke. Loh, ya. Ya. Oke. Jas. Lah. Iki ganong po balerina. Malah kayak mayat hidup. Set. bencong. Sut. Lho kuwi doleke bencong di bocil FF mo lho ya Allah. Kowe do bengak-bengok. Kowe iso ya saldo. Nyotane 20.000 nek iso. Iso ra? Kene iso ra kene. Iso ra wani ra? Hah? 20.000 ya tak tambahi 5.000. Oleh 17. Heeh, tenan. Tapi nyewa kostum 50. Ya saja. Agak sik ya. Oke. Os. Oke. Gandrung. Apa kuwi? Request lagu. Siapa yang mau request lagu? Kowe. Oke. Lagune apa? Lagune apa? Bing viral neng Sing TikTok. endi? Akeh sing viral. Meong iri kitik. Miau. Ngono iki. Bojone ra melu. Ora ana kucinge kae. Ya.
Wis sing dipilih sing endi? Sing endi? Kabeh. Ayo. Gemoy karo gemuk. Ya. Ya. Berpasangan saling cokok janji kokok saling jaga saling rindu musyawarah untuk sakinah berpasangan janji kokok saling cinta saling hormat saling jaga saling rindu musyawarah untuk sakinah. Kok rasido piye toh? Piye? Wis jian, pliket kabeh awakku nek ngono ki kabeh kuwi ya Allah. Kuwi lho lek goyang terlalu sur kowe iki kebacah cilik kok. Sing anggun ngono lho nek goyang ki. Anggun turu ya. Ya sejo. Kowe gak turu lho. Kae sing cah PAUD. Tak aja tutu ya. Oke. Ana sing mau bareng mo? Heeh, cah PAUD. Ya, cah PAUD sing ndi? Ah. Ah. Yo, Oke. Oh. Ah. Iya. Oi. Oke. Oh. Yo. Yeah. Oh. Iya. Iya. yo, alam. Apa? Piye kuwi ki arep ngopo? Arep sing endi? Kalau. Ya. Gandrung aku gandrung kaya wong limo ning atiku rumangsa bingung impenku manang sliramu sok kapan bisa bersatu nanging piye maning yen iki pancen dalane aku karo kowe mung kekancan wae Ya. Oke. tutupno lakumu tak rampung moga awak dhewe bahagia selalu ya wis ngono kuwi iki piye iki lho arep tok gawa ning ndi Aja pakai jugangan. Ketemu koncone PAUD tadi. Iya. dilumpuke sing apik Biru ngisarmu. Birunya cinta. Lah. Alhamdulillah Sud, wong Kulon Progo ternyata lomo-lomo Sud, ya Allah. Ngene nyenengke iki saestu nggih duit niki dinehke ten anak yatim, saestu. Wong kula anak yatime nggih.
Heeh. Mas Dut ya anak yatim. Nek kowe arep golek njaluk saweran iki to, tekan ngomah bapakmu tok. Putane saweran kan gua anak yatim. Ya wis dadi gua aku dhewe. Ya gua. Kowe jos. Ya. Es. Piye kuwi iki kok kaya ngono kuwi? Sing Ya sing apik. jenenge ledek munyuk ya kok ngono kae. Iki Ora lho, ana ledeke iki seperti lho, ana munyuke. iki lho, Oh, iki lho. ledek munyuk elo kae ana ledek karo munyuk. Ora ana ledeke gari munyuke. Ora ya jos. Sing disupit. Lucu sing dikitanke Lucu, lho. sing disupit iki. Oh. Ngono kok dadak nanggap ganong lah wong lucu sing nanggap kok. Jos. Reputasi ganong hancur. Oke. Ai. Hei. Oke, yos. Luar biasa. Pinduk. Wah. Waduh, Ah, waduh malah tombok pijet iki mengko. Tenanan iki, heeh. Tenan. Wes, ngasuk-ngasuk. Iki ketuane jadwal so Mas. Mas Dwi. Mas Dwi ono BPJS ora? Oke, aman. Oh iya, tak go periksa sik. Oh iya, 75 sutek kejang. Aset yang disuntik mati.
Sun putri ayu sisane yo kakang oh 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 oi la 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 la